Salindri. Tepuk tangannya mana buat Niken Salindri, putri Kediri, di mana sumbangsihnya kepada kotanya luar biasa. Gitu? Sampeyan ki karo Kediri ki cintane kamu dharma baktikan ke kota Kediri mbok gawa ning ndi? Mbok gawa rono. Niki kan kon di Kediri. Niki kan kon di Kediri. Sumatera niki kan kon di Kediri. Kediri. Kediri kapan, Bu? Ya. Maksudnya? Ya? Kediri balai kota. Oh. Pengen gak? Pengen. Ya iya. Lah ndek iki sing ditangap tuh aku kok ngere. Aku yo ngono yo. Lah yo aku yo batin ngono. Lah yo ngomongnya Mbak Finanda. Tapi itu dulu. Ini akan. Tahun depan Mbak Finanda sudah DP. Iya. Sudah DP. Napa ngene? Enake ngene. Apa kita kasih DP dulu, Ibu? Ngawurmu. Kualik yo. Kualik no. Heeh, Nak. Iya. Alhamdulillah ning sadurunge iki aku cuap-cuap. Iya. Iki ana berita. Iki sing mohon izin Bapak Ibu nggih. Ini mohon yang punya kendaraan, yang merasa mempunyai kendaraan berplat nomor. Iki mobil apa gajah? Loh. Piye? Sing jenenge nek plat nomor iki mesti mobil kok gajah mbok tak ning. Lah kan nek motor to, Mas. Lah iya lah kok mobil pemotor. Lah kok gajah kowe mau. Kleru kok. Lah templane ndi ngono kene. Niki mobil apa? Motor. Mobil apa? Mbuh, tak takoki mobil apa? Mbuh Pak aku lali ngono. Warnanya apa? Warnanya peteng nggone ning petengan ireng gitu ya. Iya toh. Yang merasa punya kendaraan mobil dengan plat nomor L. Wige tulisanmu. L iki mergo awakku lemu dadi bundur ngene. L 1964 CAJ. Oh, mobil kuwi. Iki jane omahmu ndi to iso plate L barang. Iya, L iki Surabaya. Oh, ta, mobil apa kampret ta? Kampret rene numpak apa bareng kancane kok. Ini yang merasa punya mobil L1964 CAJ harap dijual. Loh, ora. Kalau menginggirkan karena itu bukan menginggirkan, disingkirkan. Nah, disingkirkan teng Gaden gitu. Ngawurmu. Mohon diinggirkan karena menutupi rumah dan jalan raya. Mohon dengan sangat mobil L1964 CAJ ya, segera diinggirkan. Matur nuwun. Iya, matur sembah nuwun. Dan ini mau melanjutkan acara yang selanjutnya kita berdoa dulu sesuai keyakinan masing-masing. Berdoa mulai. Iki acara apa tuh? Amin. Sudah, ini kita berdoa dulu. Nyapa Mas? Udan. Gak apa-apa. Hujan ini adalah rezeki no. Muga-muga rezekine kabeh sing padha rawuh iki grojok kaya ilining banyudan. Amin. Semoga buat Bapak Kepala tangane kualik sing kene. Lah iki dijinge nyekel mic tek, iki nggih manggake. Bapak Kepala Diesel. Loh, kok diesel itu kepala Bapak Kepala Desa Burengan. Pak Camat. Kecamatan Burengan, Pak Camat. Pak Dewan, Pak Dewan. Nah, ada Mbak Finanda. Dan juga ada Bapak Wakil Wali Kota. Gus apa? Gus Mif. Gus apa? Gus apa? Gus Kowim. Gus Kowim. Sing tengah meri. Apa? Moden wi. Loh, kok moden itu? Siapa? Kok moden wi to? Siapa wi? Loh. Tangklet no sapa kuwi? Namine sinten Pak nyuwun sewu? Gus Muet tok moden. Gus Muet. Moden. Iya, semoga semuanya diberi kesehatan, panjang umurnya. Amin. Bapak Lurah terima kasih karena sudah mengundang Mayangkara beserta Pak Yudo CS. Semoga diberi kesehatan, kelancaran dalam menjalankan apapun. Amin. Sudah terima kasih Mas. Ya, iki udan iki gak apa-apa. Justru lek udan ku penonton utuh, ora wani mulih. Kayaknya apa? Udanan mulih. Mas Lodong. Dalah Mas. Nek cara awake dhewe nyanyi itu sudah lumrah. Hal biasa. Tapi ada lagi yang istimewa, ada lagi yang luar biasa. Kalau kita nggak berkolaborasi dengan Mbak Niken Salindri. Mbak Niken? Iya. Owner Mayangkara. Loh, owner Big Boss. Terus ya pokoknya lah sing duwe terop, sing duwe
Iki apa ki taman Orang ya campur sari iki lho. Lah ya campur sari Mayangkara. Ini Mayangkara. adalah campur sari andalan Kota Kediri, Jawa Timur, bahkan Indonesia. Indonesia. Tepuk tangan untuk Mayangkara. Yuk, kita sambil bersama-sama. Yo, Niken Salindri. Loh, kisinan. Biasanya nek tambane tung gentak tung dendeng jos ngene karo kuwi. Oh, kisinan. Mayangkara padane. How are you, my love? I am fine. Oh, My yes, honey. yes. My love. Yes, my honey. Aku kangen banget deh sama my love. Yes, I juga. Yes, I too. You Yes, kangen? yes. Oh my god. Rupamu kayak god tenan. Kowe lho. Omong apa ngono ora Lah apa iso kaya aku jajal ndak? Ayo jajal. Mbok Jayu. Ndase kaya kentang. Entang ra pangan kok. Ayo ngono lho. Mbok Jayu. Mbok Jayu, what is the Lah, Mbok Jayu? Mbok Jayu apa? Lah kaya kowe mang Mbok Jayu. Mbok Ayu, apa kabar? Ngono kok Mbok Jayu. Ho sapa? Mbok Ayu. Ho Ayu. No, I don't speak. How How are you? I don't speak. No, How how are are you? you? No. How are you? How are you? How are you? No, how are you? How are you? No, how are you? You see, dog. Apa? Dog itu ganteng. It's crazy. Crazy. Rich. Crazy apa? Crazy itu tampan. Dok Yes. ganteng. Yes. Aku dog, aku crazy. Terus? You is monkey. Mangki apa Pak Mangki? Cakep. Bapak Ibu, kula mangki. Cakep. Cakep. Berarti? Mangki. Berarti? Aku dog. Nah, aku crazy. Aku mangki. Alhamdulillah Bapak Ibu sak mburengan dog sedaya. Sing dok iku wetok. Khusus orang Khusus kowe gundul. tok, cah. Gundul berambut jem. Ya kayak jem. Jempol. Ini loh maksudnya. Kayak cap jempol gitu kan ya. Ya, Loh, kayak ya kan? jempol. Coba. Untuk jem kuwi paling. Loh, iya iki lho Iya kayak. aku ya. Ya Allah, si Raya aneh, Mbak. Iya kayak cap jempol. Iya bener ya? Cocok ya? Nah. Apa? Loh, si Raya muni. Getok asale saka Telon, ndasku remuk engko bayaran pira? Kok iso iki lho, kok iso. Cangkeme loro to cah iki? Tadi. Siji. Sing siji iki. Siji. Sing loro iki. Lah iki. Rene untune lho. Iki ya cangkem lho. Iki ndas gitu. Kamu bisa nggak merayu Mbak Niken? Coba kalau Iya, kamu, tunjukkan kalau kamu itu kalau sudah- kamu itu benar-benar seorang pria hati, paling tidak kamu bisa merayu Mbak Niken supaya luluh lantak hatinya. Oh iya. Soalnya aku tuh tidak suka dengan lelaki yang ganteng, tapi aku tuh suka dengan lelaki yang penuh dengan effort. Lah, kalau penuh You suka, know is effort dah. dia itu suka lelaki yang punya ekor, loh. Kok so ekor? Oh enggak loh, Effort. Nah, Effort. silakan dirayu. Silakan dirayu dengan Cepetan. lagu yang romantis. Iya ya. Satset. Rukun Islam. Baru kon Islam. Bocah kok iso mulung rayu wong wedok rukun Islam. Lagu yang romantis. Ayo. Bocah ngerendasi kaya neker. Ih, aku takut. Ayo, Enggak. silakan. Lagunya apa? Loh, lambo. Kowe ki ngerayu apa kok? Wong ayu tresna. Nadane lho, Kang. Adane dipasne to njaluk sik. Piye to, Mas pasne. Teh? Sak piro lho, Pan? Wong iso. Wis sak kuwi lho. Ayo. Ayo. Nah, Wong ayu tresnamu Pas itu inaraya tombo susah jroning
Jangan kamu duduki, biar aku yang menduduki. Hatiku. Coba kuat apa enggak kita? Enggak. Dites kuat apa ora sik ngono lho. Iya, Dites sebelum kuat aku apa ora sik sebelum duduk dia di pangkuanmu, iya. Kuat apa ora? Urung dites Dites kok dulu. karo nyanyi. Gage nek arek ngarep. Wong ayu. Tak tes dulu ya. Iya. Ayo karo nyanyi. Tresnamu Oh, kelihatannya kuat. Kuat. Masalahnya kalau digini-gini kan nggak patah, itu berarti apa? Ngetes kuwi pisan tok lho, Mas. Loh, ben kuat apa orang ngono lho. Lah mak njot-njot kene kaya gogrok iki sembaranganku. Lah aku ditukokne nek mandak sikil rapatek penting kowe. Jek Nah, jek lagi. to sikil cadangan Sikil cadangan tuku ning ndi ono Indomaret ngono lho. ning tengah Jawatil ngono. Wis dudu sikil, Mas. Ayo ndang kok cengengesan. Dang. Kon dike mau. Wong Ayu tresnamu kinare tombo susah jro Sik. ning batinku Enak. wong bagas santap marasa atimu tresnaku tulus ning kalbu. Bagus ya. Iya sayang. Yuk kita nyanyikan lagu ini berdua. Aduh, kok lagunya itu sih? Ya silakan terserah kamu bisanya deh. lagu itu mulu ya? Aku bisa yang lain. Apa? Yang lagu baru dong? Bisa aku yang lagu baru. Apa? Dek zaman Kok itu toh nggak mau aku itu? itu sudah kuno ya? Iya itu sudah kuno. Yang kekinian. Iya yang kekinian. Kamu bisa lagu Thailand enggak? Bisa Coba. lagu Thailand. Iya. apa yang mungkin iso Lagu Thailand yang kecil Mas. Mas cik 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 cik. Ciki ciki bum bum alalalala. Ciki ciki bum bum alalalala. Bukan yang itu. Bukan yang itu. Itu kan Thailand. Bukan. Yang Thailand yang mana? Yang ini. Coba Kalau aku lagi Thailand dong. nggak bisa, tapi kalau tai kebo ini aku bisa. Tai Bukan. kebo. Ini- Tapi ini- tai apa? Ini Tai tai apa? letong. tai kucing domongnya Kucing kok cilik. Anak nampak saya apa titik mah apa dia apa tikekeko apa tito apa tikut tut tut apa saya ya anak nampak saya apa titik mah apa dia apa tikekeko apa tito apa tikut tut tut apa saya Aku iso aku pas gon. Wok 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 wok. kuine untuk kuwi kuine senggake kuwi Lah tai Aku- kan apa? aku juga bisa lagu romantis. Oh coba Coba aku mau nyanyi sama kamu aja. Kalau Iya. sama Om Yudo kan sudah Sudah sering. biasa. Ini lagunya sama kamu ya. Pak. romantis ya kan ya Iya. Itu das kamu kemeringet. Bau. Ini Bau bukan- itu badek gitu loh. bukan keringat Kayak ini bau-bau ini loh, badek gitu. ini bukan keringat Ini Apa? memang dasnya itu berair gitu loh. Jadi sumber air sudekat Kayak itu loh, kayak air mancur itu loh. Itu blonggot. Juh, itu blonggotnya metu semua itu. ini Ya, ya, biar dibersihkan dulu ya iya kamu kok jijik itu. kamu biar betah sama AA namanya ya dibersihin dulu ini apa teman? Muhammad Rasulullah la ilaha illa Qur'an la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bapak ibu-ibu panyite kersanipun budal piyambak ya Walah. Oke, lagu saya. Ayo sini sayang, sini sayang. Nggak Ayo, boleh, gini loh. nggak boleh mainan Kupingnya mati-matian, aja nggak boleh. budek-budek loh, ayo. Iki lho Iya. dijak. iya sayangku Waktu ku kecil aku nggak tahu
dong. Banyak anak kecil. Belum. Jangan rusuh-rusuh. Jangan Belum. rusuh. Nggak baik. Belum tutup itu. Lah itu tadi apa? Gak taunya pensil. Oh, Waktu ku tolak aku gak tahu yang nongol-nongol. Aku senggol ku kira botol gak taunya. Niken, jangan. Gak Nggak taunya Nggak boleh. pistol. Oh, Tembak dar. Kenapa tahu ya? Ya Allah mas, situ ae urung. Lah wes. Matamu kena kabeh. Kena kabeh. Kupinge urung. Nya sitoke genep ana pisan ya. Kenapa? Ayo dine. Sing dine. Dine. Matamu wis entek ya? Oh, entek matane. Ini mata udun masih muda, cantik, bertalenta yang sangat luar biasa. Istimewa. Mengharumkan nama kota Kediri bahkan di kancah nasional. Amin. Siapa lagi kalau bukan Niken Salintri. Amin. Nama itu membawa doa. Amin. Niken Salintri. Heeh. Wong ini dengan 5 suku kata itu pasti sukses. Niken Salintri. Oh iya. Yudo Bakia 5. Tadi terus lodong. Loro. Kurang gur loro. Kamu nenek jone jolodong ya telu. Nggak penak. Apa tambahin ben genep 5 ya? Iya kan. Jolodong. Sukses di mana? Sukses. Yudo telek. Wis pas mau digolek-golek. Nek piye kowe iki? Nggak kena. Niken Salindri 5. Yudo Bakia. Lho, pas. Pak Mujiono asine ya 5 lho. Kok iso? Bapak Mujiono. Pak Mujiono. Iya 5. Pak Mujiono. Oh 5. 5. Bambang Balowo lho. 5. Abah Soleh. Asine ya 5 iki. 5. Asine Mas Abah Soleh. Oh 5. Lho Mas, soalnya Bang Esa. Udah nek Mas e. Enek Mas e. Mas Abah Soleh. Mas Lodong. Oh telu. Bapak Lodong. Kurang. Iki lho. Pak Mujiono 5. Mas Abah Soleh 5. Bambang Balowo 5. Bambang Bawowo lho. Balowo. Iya. Kok wok nek. Aku ora 5 ritek wis ora apa-apa. Bu Wali Kota ya 5 lah. Apa jajal? Siapa tak jenenge ya? Mbak Vinanda. Mbak Yu Vinanda 5. Iso pas lho. Lah Gus Kawim. Gus Kawim. Gus Kawim ya 5. Sopo tuh? Bapak Gus Kawin 5. Heeh. Ya, 5. 5 to Yan kabeh. Iya. Sing ora 5 mek aku tok. Iya kowe tok. Nih, wong nek pikirane bundet biasane ngono. Heeh. Heeh. Ya wis aku ora 5 ritek wis aku melu aku. Ndak melu 5 Mas Bambang. Wong Bisa jane 5 demungi lodong. Enek jane 5 Apa? tapi ora nama binatang. Kowe gelem apa piye 5? Pokok sing apik-apik. Ya, almarhum Lodong. Loh 5. Loh, 5. 5. Ya, 5 ya. Ya, Gelem ya? gelem ya. Siapa? 5 lho kuwi. Almarhum Yudo 5 ya. Loh, lah kuwi nenek bakiake nguri. Oh, enek bakiake. Enek juga bakia. Bakiake. Yudo Pak. Iya ya. 5. Weh. Gelem ya, jajal sing apik-apik. Sing apik. Diganti Pak Haji Lodong ngono ya. Jajal iya, Pak. Bapak Haji Lodong gak diresno ini. 6 Mak. 6. Gus Lodong. Loh, telu. Bapak Kiai Lodong. Apa nih? Iki ra enak kowe iki. Ora iso we pokoke iki. Mbak Niken, Dalam. malam hari ini kurang abdol kalau Iya. beliau Bapak Mujiono nggak hadir di atas panggung. Oh iya. Jadi di tengah-tengah kita menyapa para bapak-bapak, ibu-ibu dan mas-mas, mbak-mbak yang hadir. Oh iya. Gitu ya. Oh iya. Mas Lodong sudah tahu kan Pak Mujiono? Udah tahun. Yang mana? Oh, iya toh. Sing endi? Sing Yang ngundang mana? loh, yang punya sohibul bed loh, yang punya acara loh. Sing lenggah lho Mas. Sing Lah ya, sing endi lenggah Pak akeh Mujiono? lho. Sing lenggah ning sofa empuk iki lho. Sing Endi, endi? endi? Sing jilbabe coklat iki. Ngawurmu, bapak kok. Bapak itu laki-laki. Anu sing Bapak ini gawe rok. Sing yang mana Pak Mujiono? Pak Amra? Pokoknya
ini apa ciri-cirine pakai kopiah hitam. Wis golek ono dhewe. Pakai kopiah hitam. Pak Mujiono kopiah hitam. Di Ya. sofa-sofa. Di sofa-sofa. Kacamataan. Padahal ireng kopiah ireng ya enek. Kaya padha kacamatanane. Ben, silakan. Ayo sing ndi? Kacamatane 2. Iya. Berarti Pak Mujiono sing Sing ndi? lah Pak ngaku ono Pak. Alah kok kono. Mungkin paham apa ora to? Coba dianut ke bawah to. Yang Pak Mujiono yang mana gitu loh. Pokoknya nganggo kacamata. Hei, Dang. Apa? Ini nganggo kacamata wong wedok. Iya, Ini nganggo kacamata. Iya Pak Moj. Cirinya pakai kacamata. Pokok kacamata. Ya. Neng sofa. Ya, ning sofa sing gawe kacamata. Mriki Pak. Jenengan kaya nyamar barang lho ya. Kok iso kuwi lho? Itu ibu itu wanita. Bapak itu yang sebelah sini loh. Aku sinyalku apa enggak rene ae. Ayo Ndang. Pak Mujiono kacamata. Ya iku kuwi lho. Ya sing iki berarti iki Pak Mujiono. Pak Mujiono. Saya itu Pak. Nah, ngoten lho Pak penak. Lho kok langsung mbok ngonokne iki lho. Lah rugi pripun? Lah mbok unggahne. Lah kok rugi? Pendapatan tambah iku. Monggo Pak Mujiono. Diculne ta, dianu sing apik kok. Monggo. Yo sing sopan, sing sopan. Monggo Pak. Ya. Ayo. Pak Mujiono. Wah, ini orang Pak Mujiono hebat. Tepuk tangan. Ah. Duduk. Aja gelem. Kowe ora ketua wae, khusus ketua. Silakan Pak Mujiono. Waduh. Bawa mic, Pak. Oh, enggak ya ini, Pak. Mike. Enggak, maksudnya sepatah dua patah kata, Pak. Untuk warga masyarakat Iki Kelurahan Om Yudo Nggih. ini niki mbah kula. Pak Jono, saestu nggih. Wah, gratis berarti karo putune dhewe. Kira mentolon. Nggih. Lah terus sing bayari caca sapa? Tak kira masih karo mbah dan antara cucu dan Terima kakek kasih. itu lah dekatan. Nggih. Terima kasih pada warga sekitar Kecamatan Pesantren. Kami ucapkan terima kasih kehadirannya. Mudah-mudahan kesenian pada malam ini barakah untuk kita semuanya. Untuk khususnya warga Kota Kediri tentrem ayem nggih. Ngaten saking kula perlu ditanggapne malih mboten. Mengke ngene Pak Edi ten Sabin nggih. Oh, tenggene Pak Edi Sabin, Pak. Nggih, bagus. Nggih, kersane mboten lali di Pun DP enten sakniki, Pak. agendane Nggih. sekitar Januari nggih Mbak nikan. Nggih. Siap. Nggih ngaten. Dan niki lagune napa? Kula mboten saged naki. Rumah samu Mbah Mujiono mercon kok. Nah, bener. Nuwun monggo. Nggih, napa ada permintaan lagu Pak Mujiono? Silakan. Bebas silakan lagunya, Pak. Lagune aja dipadak-padakne nggih. Apa wis aja dibanding-bandingke pada-pada. Wong kok Lek bener diguyu. masa enek lagu wong kok ngene aja dipadak-padak nih. Yudo kan mangi genek benere salah teng diguyu ngono lho. Lah iki Sama tak Mujiono. salahne no. Nggih. Niku lagune nggih. Aja dibanding-bandingne ngono. Oke. Ya bagus siap. kita ta wonge. Iya, penyanyinya biar bertambah. Ayo sini dong. Sini. Siapa iki? Jane kakunge piye to lek nyawang kursi tok lu sak rombongan sak menekan kursi. Dede, Afi, terus iki Rinfi, Kiki, Putri, kalih Mbak Afi. Iki karo Prapto, kene to, rene to. Prapto sapa? Prapto ndelok kok. Iki sini jenenge lanang Prapto. Sing ndi? Sing iki lho. Kene Prap, ayo Prap. Sok. Nyanyi ya, Mbak? Nggih. Mbak nek kan milih sinden sakmene kaya niki jenengan milih sing pundi? Ngatasi. Salah siji. Ora milih kabeh. Ora milih wong nanggap.
Tenang Pak, pokoknya tumbas nih jamu lah pokoknya. Ndok bebek sak kandange. Yo, nangka kebun binatang. Malah dadi kabeh lho. Nyas iki. Nggih, Kok Mas Bambang karo apa karo Lodong kok padha ya? Padha. Padha eleke. Ada lah. Ya ora ya. apa-apa. Antara ya wong loro. Siji loro, ya tetep ayu iki to. ora nyambung. Ora nyambung. Edok. Prapto, ngadeg to. Rinpu yo Prapto. Jenenge lanang Prapto. Ya, Mbak Niken Mas Yudo. Ya. Ini masih ada waktu kita nanti pukul 11:30. Oke. Ini mungkin ada lagu apa lagi? Bapak Mbak Mujono. Pak Mujono, Pak Apit, Pak Tawe Mas Apit. Pak Camat oh wanteng Mas Yudo. Pak Camat sing pundi? Pak Camat santren ngono. Walah, kita Pak Camat gak sangu dadi. Lah ya ketoke lagi. Terus gayane terus balura. Tenan jopo jerone mesti ra nggawa dompete. Ngenyek nih kan, padahal ya ora. Nggih, mungkin ada request lagi Pak Camat Sudah ya requestnya ya Pak ya, sudah ya Pak ya. Jangan request lagi ya Pak ya. Ya jadi penging. Nek ora request yo bar. Pripun Mbak Mujono? Putranipun. Mas. Tra. Silakan. Iku lek gegere tak gone polsek kok engko. Yo. Mas Apit terus sapa neh putrane? Ya putrane Pak. Putrane Pak Mujono ini juga Dewan juga. Oh, Dewan juga. Hebat. Mas putrane Pak Mujono lho. Terus Mas Den? Mas Tito Sinyo. Oke. Mas Wahyu, Mas Sinyo, Mas Apit. Ada permintaan Cinto Dimato. Yo, Mas Yudo iso. Oke, ya. Apa Garis Mati. urip kok mati? Iya. Isa. Iso Mas. Ladong isa. Iso. Nah. Apa garis urip Makane kudu pisahan tresnaku lan tresnamu. Ra keturutan. Terus Nyanding temaing bojo ra kelaksanan. Asik. Apa garise urip kuwi lambe buri. kudu pisahan. Prapto iku nakal to, Prapto. Dilik-itik. Oh, duduk. lah. Terus wedoke piye wedoke? Aja. Aja cilik gonanmu. Kuwi lho. Lah aku yo manut iki yo. Aja liyane kuwi. Mas yo nggon aku cilik sing penting keri. Kok kering. Hebat ternyata Bambangnya bakat jadi jerigen. Dirijen. Kok iso pas ngabane. Kuncine iki lho Mas. Kuncine iki. Kuncine iki. Kuncine iki sawane. Iya. Kuncine iki ya sawane. Cah, Malah jagongan ya. Kuncine iso nganu cacah iki Mas. Oke. Yo. Ya Mas. Oke. Ya. Mas Yudo iso mesti Mas Yudo. Aku mesti iso. Aku mesti iso. Ayo. Ya. Yo. Jajal ke. Ayo terima Kusumo yo. Kuncine iki. Kuncine Ya. Ya ora iso. Sing kene mesti iso sing kene. Ya. Enggak bisa. Ora bakat. Sing kene. Ora bakat. Iya to, Bang? Ora iso. Ora iso. Dentak. Walah, gawe dentak. Iya. Dentak. Ora iso. Iso aku. Penak iki. Oh, kudu enek gerake to. Gerak.
Ora iso. Mas Yuda, Dalam ternyata Mas sapa iki? Lodong. Mas Lodong enek koncone. Lho endi kancane? Kalau klambi biru sore syutingan lah kayak. Kayak padha sama cepot padha. Ning bedane kae iki putih kae ireng ya. Lho ngenyek. Kae mergo ketok irenge gak kesorotan lampu, Mas. Tapi nek kesorotan lampu jan ketok kuwileng-kileng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jamaah luar biasa Mas Lodong. Biasa. Kompak. Awan-awan mangan bubur, wong sak lapangan burengan panjang umur. Awan-awan mangan roti, wong sak lapangan burengan banyak rezeki. Mangan telo dicampur lodeh, Pak Mujiono duwite akeh. Neng Jakarta tuku pitik. Bu Vigina makin cantik. Luar biasa Mas Lodong. Bu Vinanda banyakin cantik Bu pokoknya. Vinanda cantik wali kota terpilih Kediri ya iki acarane kan syukuran. Syukuran Mas. Masyarakat kelurahan Burengan Dan sekitarnya. dan sekitarnya sing dipromotori karo Mbah Lurah Mujiono. Wah tenan. Tepuk tangan untuk Mbah Lurah Mujiono dan semuanya. Wah, hebat. Iso Wong sak lapangan diseragami kabeh. Heeh. Wonge Mbah Lurah. Pancen ya luar biasa kok iso. Iya. Apa meneh iki panjenengane Ibu Wali Kota terpilih Kota Kediri ya Bu hadir Vinanda. malam hari ini Bu Vinanda. Nggih. Wonge cantik ya. Cantik. Modelnya kayak tilasanku mbiyen ngono. Ngawur iki. Ya tapi nek Bu Vinanda orangnya cantik, langsing ngono kae. Langsing, cilik. Beda karo bojoku. Bojomu gini ya. Jan kaya tergandeng ngono kaya gawedi. Potongane modelnya kaya iki lho sing lungguh sila iki lho. Ya lemu ngono kuwi. Aja-aja kuwi ya bojomu. Ora tapi wong iki nek duwe bojo lemu itu harusnya bersyukur. Syukure ngendi? Wong lanang duwe bojo lemu itu adalah barokah. Sebabnya piye Mas? Soale ning isor iso dadi kasur. Heeh. Ning dhuwur iso dadi selimut. Ya. Ning iringan iso dadi guling. Wah iya. Walah kelonono setengah jam ning sikil iso kram ngene terus iki. Iki ya. Iki Gus Powim pasangan Bu Vinanda ya. Oh Ibu Wakil Bapak Wakil Wali Kota terpilih. Bapak Powim nggih selamat Pak. Nggih. Luar biasa pasangan Wali Kota dan Wakil Wali Kota Kediri ini memang pasangan serasi. Ideal Dan saling melengkapi. saling melengkapi Mas. Makanya saya itu patut berbangga menjadi warga Kota Kediri. Bangga Karena apa Mas Lodong? karena Di tahun-tahun yang demikian ini ternyata persamaan gender, wanita dan pria, laki-laki dan perempuan itu ternyata sama, bahkan lebih unggul wong wedok. apa iso ya ora to Mas? Wah, berarti kowe kurang pengalaman. Kok iso lebih unggul wong wedok iki lho piye? Iki ngerti iki jenenge apa? Iki ibu jari. Ibu jari. Jempol itu disebut ibu jari. Ibu jari. Oga enek bapak jari. Oh iya jempol iki sama ibu jari. Dari Sabang sampai Merauke disebut Ibu Pertiwi. Oga enek Bapak Pertiwi. Ya ora? Iya. Jakarta disebut sebagai Ibu Kota. Oga enek Bapak Kota. Ora enek. Cara bal-balan. Iya. Ibu menang papat, bapak kosong. Menang wong wedok. Lah ya ora iso to Mas. Terus saiki meneh akeh Apa? kota-kota besar bahkan di kota Kediri Nyapa kuwi? iki banyak jalan yang menggunakan nama wanita. Apa? Jalan-jalan menggunakan nama wanita. Contohnya Jalan R.A. Kartini, terus Jalan Dewi Sartika, Hah. Jalan Cut Nyakdin, kabeh gawe dalan yang make nama wanita. tapi Mas Apa? lek posisi keadaan macet Heeh. ya tetep liwat dalane wong lanang. Kok iso liwat dalane wong lanang iki dalan apa? Dalan tol ya ora? Jalan tol sing duwe. Sing duwe jalan tol iki wong lanang Mas. Lah jalan tol iki mancepe ning ndi? Mancepe Mancepe ning bumi. bumi kuwi sing duwe wong wedok sebabe bumi ora enek pakmi.
Nek gak enek bumi arek mbok encepne nang ditolmu. Nah iya. Tolku ya sak encepne sembarang barang ra kenek ya. Mulane kita harus bangga dengan seorang ibu. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semuanya. Tepuk tangan. Kasih ibu kepada tak terhingga. Hanya memberi bagai sang surya menyinari dunia. Tepuk tangan anak-anak. Wah, ibu-ibu burengane kabeh lulusan PAUD gitu ya. Lagunya apal, tapi sampean paling lagu ya mek kuwi-kuwi ae. Loh ngenyek, jangankan lagu anak-anak, lagu ambiar, lagu dewasa, ibu-ibu juga menguasai, Mas. Jajal. Coba coba dige. Ngomong tak turutane. Piye suarane enak ta? Aku ra masalah. Sing penting kowe tepuk tangan. Luar biasa ibu kene. Apa mbok padakne mbokmu apale mung iwak peyek. Sampeyan lek perkara lagu-lagu aku percaya, tapi enek mesti lagu sing sampean ra iso. Wah, aku segala macam lagu menguasai, Mas. Aja nyepelekne aku kowe. Aku kancane Niken wis tahun-tahunan. Menguasai lagu Kit Niken isih cilik. Niken umur 4 tahun. Aku wis kolaborasi karo Niken. Sembarang lagu menguasai, apapun lagunya menguasai. Tak tes lagi, Mas. Oke. Saiki sampean ning ngarepe warga masyarakat Burengan iki, jajal nyanyekno lagu yang tanpa memakai huruf R. Lagu yang tanpa memakai huruf R. Alah gampang, Mas. Lagu keroncong toh? Keroncong jajal. Bengawan Solo tanpa R. Ri. Oh iya ya nganggo R ya. Kuwi nganggo R kuwi. Langgam aku iso langgam. Yen ning tawang ana lintang cahayu. Ora nganggo R. Aku ngenteni tekamu. Ya ora. Marah. Alah iki lho. Marah. Oh iya, lagu dangdut no. Apa ya enek? Enek lagu dangdut sing tanpa R. Apa jajal? Lagune Rita Sugiarto. Ya. Ra. Apa? Lah kuwi R kabeh malah. Sing nyanyi Tobil, Mas. Ora enek R. Ngono. Kok iso teko Tobil barang iki lho. Lah penting kan gak enek R. Yo kabeh semua lagu itu pasti menggunakan huruf R. Enek, Mas. Apa? Lagu yang tanpa memakai huruf R iki ya enek. Ora enek. Enek. Apa lagu sing tanpa huruf R? Lagu anak-anak kae ta. Sing endi? Lah. Setunggal tambah satu. Iya. Itu lagune sing piye? Satu tambah satu sama dengan dua. Oh iya. Dua tambah dua sama dengan empat. Oh iya, rene R. Empat ditambah empat sama dengan 8. Oh iya. 8 tambah 8 sama dengan 16 tanpa R. Resik, Mas. Lah wi lak lagune dibasakne Indonesia, tapi nek Jawa tetep nganggo R. 1 tambah 1 sami mawon loro. Ngono. Loro. Oh, nganggo R mesti. Ya ora. Ya kok jajal, Ndang. Ora ro carane. Ndang jajal ta? Setunggal tambah setunggal sami mawon kalih. Kalih tambah kalih sami mawon sekawan. Sekawan tambah sekawan sami mawon 8. 8 ditambah 8 sami mawon 16. Oh gak loro ta? Nyapok
Loro iki nyapa? Awake ngetes ibu-ibu coba G-nya tadi di mana Mas? G-nya tadi. Mudun dong, mudun dong. Ya. Ben saya rumaket. Ya. Ngomong tak turutane aku salah aku ora masalah kon berdua sing penting kowe Bu sampean sedang dong sampean gak apal kok mangat-mangat tok lho sampean mboten apal Bu mboten saged nanging apa walesanku ning kowe luweh milih dhek kowe ninggal aku ninggal tatu kurang apa Bu berjuang alah kowe malah enak coba kowe sing ngetes kowe jajal ora ngene lho blangkonmu copot lho ben go kenang-kenangan monggo Bu monggo Bu monggo Aja. Blangkon nyilih agung kok malah. Dong lah dong. Tanggapno Mayangkara karo Nik. Tanggapno Mayangkara karo Niken larang-larang malah turun. Oke, genti kowe ngetes lagu. Kowe genti. Lagune ganti no. Yo ganti terserah. Lagune Deni Caknan kuwi iki mesti paham. Bisa no. Burengan no. Yakin no. Sumpaing janji. Adane dipasle. Nadane rendah lho. Iya, nemu jajal. Jajal nang piye? Pas repe. Refe nemu sing piye? Lho, ya mbuh kok mulane tonane diapalne ben kena dienggo ngenekan. Sing piye lho Bu nemu ki? Lemu kowe. Nah. Terang. Oh, lah iki lho sing apal iki. Nah, ya. Refe langsung. Oke, Ndang. Kowe sing paling mbok sing brebes bojone anggah cangkeme iki lho kok iso wis pas wis penak lho ngarepmu wis penak kok jajal baleni to dipas Ndang nemu kowe nalalala Ndang Refe piye Bu? Kowe sing paling ngerti aku mbok semak pepucane bange sabar no ngomong aku muga selawase dadi siji asik matur suwun pun mari segemati namun sirane ngobati ati kang sepi matur suwun yang pergi biar pergi ono kowe sing
luar biasa jan. Ibu-ibu burengan tak akoni ya Pak. Matur suwun. Pak matur suwun nggih, matur suwun Pak nggih. Lha apa wis dikeki? Lha wis matur suwun. Cetak pamitan saya. Bapak Ibu ingkang kula hormati menika sampun mancinipun campur sari Mayangkara Niken Salindri Group nyuwun pamit wonten ngarsa panjenengan. Matur nembah nuwun kagem Mbah Lurah, Mbah Mujiono sampun kersani bali kula sak kanca. Mugi-mugi sabibaripun pargian dalu menika panjenengan tansah pinaringan sabar, pinaringan rejeki ingkang langkung kathah, tinebena saking sengkala rubeda, pinayungan rahayu wilujeng slamet sak keluarga, sak putra wayah. Ugi matur nembah nuwun kagem Bapak Camat, matur nembah nuwun Pak Camat pesantren, ugi Bapak Kepala Desa seluruh Kecamatan Pesantren, matur nembah nuwun rawuhipun beserta Ibu, matur nembah nuwun ugi Pak RT, Pak RW, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil. Iki gara iki ya ampun. Ngene iki. Ya ampun. Gara ya anu. Surah. Gara iki kok ora mulai-mulai. Matur nuwun kagem sedayanipun ingkang sami rawuh. Matur nuwun kagem pelangi audio, Dwi Lighting, multimedia. Bocah iki gejala uhu. Matur nuwun kagem yang punya panggung rejing ini adalah Mas Mukidi dari Renobi, Mas Mukidi channel, Woko channel, matur nembah nuwun dan juga astagfirullahaladzim. Sonya Ruri. Golek ora di sah. Kagem Niken Salindri Family dan juga teman-teman YouTube yang lain matur nembah nuwun rawuhipun juga sudah support. Suaranya umat mulai ora tenan aku mulai nesu sirahku tak gedhokne lho tenan aku lek kadung nesu kene bar sing lagune disiapin lagu terakhir apa matur nembah nuwun pokoke kagem sedayanipun ngapunten menika lare-lare nembe gejala amargi aku Jarno Ben Jarno ora sanggup tabu Jarno ben arep dicor ning kantor kecamatan Santren karo nggo kendang mantuk gak apa wis pantes dipirsani piantun agung kok ngene kok ora pantes lanjut
iso mari ora paten sita-sita. Aku ki tak pamit sewe mulai ora. Sesuk dhewe budal ning Malang lho isuki. Kowe paham ora? Sesuk ki main ning Malang, paham ora kowe? Nggih pokoke matur nembah nuwun kagem sedayanipun mbok bilih kanca-kanca YouTube arep mulih saweneng ngadeg kabeh. Ha nungguin ya. Nungguin. Oh alah Gusti. Ya. Kula nyuwun pamit kagem sedayanipun. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alartis Mayangkara. Lanjut.